dilajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih punika waosan kitab ingkang badhe keasta sedherek Ainur Rahim. Dumateng sedherek Ainur Rahim wekdal saha panggenan kula sumanggakaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Selatan sehat. Tengah sehat. Pojok lor sehat. Operator. Operator di bawah tekanan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslon fil jiddi wal muadzabati wal himmati. Tawiki iki ana fasal nerangake temenanan wal muadzabati lan disiplin wal himmati lan cita-cita. Niki mohon paham? Maknane mohon paham? Lho malah ndelok nang kono ora didungokno. Heh? Iki didungokno ora? Nek ora didungokno tak bari. Iki krungu. Sing tak waca apa baleni? Lho, kok malah do guyone tenanan? Berarti ora mbok dungokno. Berarti nek ana wong ning kene iki rada mbok ora mbok dungokno, ora mbok perhatekno utawa ora mbok semak. Ora mbok dungokno berarti? Heh? Pe? Apa? Baleni sih? Baleni, Cong. Ya. Ah. Eu ndungokno. Iki mah berarti ora ndungokno. Duh, masih gue sapa? Oh, baleni aja, Jong. Eh, baleni apa? Ndi baleni aja? Loh. Baleni you nah, bener. Rat, apa rat? Pi? Ini mau pas londok, heh? Kena olah rondo lho, Rat. Mas dunek no titing. Pi, dintai no pengake lho, Rat. Pi, Rat? Ya, terus. Ya, terus. Oh, tepuk tangan Kang Sirot. Saya Kang, Kang Haji, Kang Haji Bluro. Kang Haji Bluro nanti. Kang Haji, ke mana? Kang Haji ke mana? Kang Huda, Kang Huda. Ke mana Kang Huda? Ke mana? Kang Maulana? Gak ana? Iyang, iyang? Gak ana? Sawa imang? Aka, aka? Baleni gak apa kak? Nah. Eh? Eh? Iku rong mangan wong iki. Piye kak?
Nah, julang di. Olang. Nah, julang nyemak tenan. Nak jayen aku yakin orang nyemak. Apa yen? Nak iso tak kayak Surya 16, sak plat. Siji loro telu gak sido. Iki mudeng ya, Faslon Filjidi wal muadzabati wal. Nah. Iki iso yen lha sak kamarem mangane kose yo padha yo ora jek. Mau bedone kowe kulino ngeteng naja gak. Kanggone santri ku neng kitab Ta'limun Ta'alim diterangno pasal iki. Yo rot temenanan gawe mie. Ya. Yeah. Telaten, disiplin, waktune buka-buka. Yo, Ji. Dolok. Tamam, Stephen di. Kana, Ji. Ji. Stephen di, Stephen. Robert Stephen kana? Kana? Lho. Wal himati lan cita-cita kok Kang Titing. Delokane Google Map terus dijak jago ngangil. Dadine ngeblank. Wong nak kulino delokane Google Map iku mesti ngeblank. Wong disasarnoe ditutno. Ya ora, Cek. Wong disasarnoe iku ditutno terus. Wis dadi. Lho. Ya ora, Gus, coy. Lah nggih, mergake ndene kulino oleng ngeblank. Ngono. Iku aja mbok terus-terusno lho, Ding. Nah, pesanku iku ya dieling-eling lho ya sesuk wis rata andane neh. Eling-eling ding. Lho, malah nangis. Suma la Buddha nuli ora kena ora minal jidi sangking tenanan wal muadzabati lan disiplin. Walamula zimati lan netepake lito libil ilmi kanggone wong sing golek ilmu. Ora kena ora kanggone wong sing tenanan lan disiplin netepno oleh golekno golek ilmu mergake anane mulazimah ning kene iku al isharatu utawi isharah fil qur'ani ing dalam qur'an fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuhe Gusti Allah ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ana sing hafal? Gus coy gak ana. Widodo hafal qiraah antar RT hafal mboten? Barok Malboro Abang apal? Heh? Heh? Oprok tak parani rono lho. Piye? Apal? Boten. Boten. Tak kira emang dekne kan umek-umek enemu. Tak kira apal. Boten rok iki. Nggih, apal. Sing loro ana sing apal? Besi. Apal? Loh, iki nak ana engko kei mirat ya. Iki sing hafal. Ana sing hafal, Rak? Kok ana sing hafal? Pental. Eh sapa iku? Eh sapa? Iku lho. Sapa? Hafal. Hafal, Rak? Mboten. Loh, apal kok mboten ngene piye? Apal? Mboten. Gus Titing apal? Sukun putih 16. Heh? Lho, baleni neh. Gus Cai apal? Ah. Sukun rolas. Ah, Gus Cai. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Pak Lurah, bener nggih? Leres, Pak Lurah.
Pak Lurah. Iki wis dingem nekno Kang Ripai. Iki tak wisi. Tak wisi nggih. Wala lebih suap. Saderengipun kula wangsul kula nyuwun agunging pangapunten. Aja tenangis urang bar. Nek wonten tindak tindak lampah kula, ucapan kula, kula nyuwun agunging pangapunten sak kata-kataipun. Dingapunten nggih. Dingapunten nggih. Tunggal malih dingapunten nggih. Alhamdulillah mugi-mugi diparingin lancar anggenipun akad nikah. Nggih, suwun nggih. Al-Fatihah. Matur suwun sak kata-kataipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedherek Ainur Rohim kula aturi matur nuwun.